Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu mursalin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Sagunging para sepuh pini sepuh punapa tamu kakung saputri ingkang dat minulani budi. Langgung-langgung kunjuk keluarga ageng panjenenganipun Bapak Dokol Budianto Ibu Suwinah ingkang nembe katemben mangun bujo amiwahanate pidarmane sepuh ngemah mendrinipun ingkang srih nami Diah Ayu Titi Asyah sarjana terus kesehatan nambut silaturahmi dawane bagus serda Evan Aji Pamungkas putra Atmaja Kakung saking panjenenganipun Bapak Sugir Ibu Yamti ing pidal manggung RT Gangsal RW Gangsal manggung ngemplak boyo lali dening jaring pampiora ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapak Dokol Budianto keprimangke hangeteraken menggah lebet laksana pangging risang temanten ingkang sampun katata katiti kanthi urut para kula wangsa keparing mangke badhe kula purwakani ingkang menika pandhanipun Bapak Dokol Budianto Ibu Suwinah anggenipun hanet tetemeng sepuh mugi mrih sesanti mulyaning bebrayan. Nuhun, Allah nuhun. Hamid pasang kalimantapi tinep lelodoni lita pato tulak manu dumawah ing tawang tawang mugi kalis ing penyandu. Panjenengan menika sepuh aji sepuh ingkang pono ing pawawas lebah ing pitutur tansing karsan sekara. Para pamong pangemban pangembating praja sring pandam pandoming kawutas. Para alim ulama miwah pur kiyang sinandingan kitab suci liripun kanuntun panjenengan dhateng kiblating panembah. Para sarjane budi mardawa mardawaning budaya luhur. Para muda tumarna kagung mirah putri kang pantes tampi pakhormatan.
Dening dadi kinarya hamembuka wiwara dwiwarani kandha lumadening hati coreng kang badhe lumadi wonten ing Arimake. Kabareng titelaksana kapantha dasa hati coreng kang wis wastani. Menggah lumantar pisan hadir pambuka saking pambiya wara. Mulya kasasra hadir kalih. Jengkan putri saking sasana busana padyaning Wisma Wiwaha ing mangke keparengan putri Rara Eka Darsana Ayah. Sinebuhan ingkang kinurmatan Ibu Nana Kaira minangka juru rias. Purnaning hati curek ilmu kasasra hentiga. Pisuwanipun temen Cak Pongjeng kasepit biyanipun Bapa Hartono. Purnaning hati tigamel kasasra hati yeksawan. Atur pangandika pasrah saking biyanipun Bapa Hartono pinangka silih sarep biyanipun Bapa Ibu Sukir. Menggah yen Bapa Hartono kasumbul biyanipun Bapa Budi dalasan Bapa Widodo. Purnaning hadir kawon kasasra hati gangsal. Atur panampi saking panjenenganipun Bapak Eka Mujana SAP pinangka silih sarepnyanipun Bapak Ibu Tokol Budiyana. Menggah jane Bapak Eka Mujana kasumbul panjenenganipun Bapak Sumaryana darsan Bapak Thayyib. Purnaning hati gangsal kasasra jroning pangging risang temanten. Ping mangemrati saged titilaksana pangging risang temanjanipun Ibu Nana Kaira. Ingkang keprangasta kembar mayang kapatal Dewandaru Jana regyanipun Bapak Iwan sekalian Ibu. Purnaning hadyan mul kasasra ing pitu pandonga. Pandai mangkih kaimami panjenenganipun Bapak Ustaz Slamet. Kalajen kacar kucur sungkem miwah krobongan. Tumonten hadi tumel kasasra ing 8 parade Sinuman Setyo Manunggal RT 6 RW Gangsal. Purnaning hadir wulung kasasra ingkang sanga adur pambagyo harjo yun sangjaning para tamu ing mangkasungungan ingkang kinurmatan biyanipun Bapak Sutrisno menggah jumeni Bapak Sutrisno kasumbul pandhanipun Bapak Lagianto dalasan Bapak Sahingga. Purnaning hadir ngambil kasasra dengan sedasa. Jengkan temanten sanipit saking sasana ning tinuju panti Subono saperlu gantos busana. Purnaning hadir ngambil kasasra hadi jangga angka 11. Sangkurpura Paldam Diponegoro ing mangika pandu panjenenganipun Serda Yayat Dalasan Rara Riri Setyawati Sarjana Pendidikan Pratondo Purang karjan mangkih mbok bilih temanen sampun kajumeneng wonten sangat jenging Wisma Rengga
ing kepareng Jakarta mantan sampit penyanipun Bapak Warsito sekali Ibu Orwati. Sagunging para sepuh bini sepuh para tamu kakung putri ingkang hambek berbudi Boleksana. Dan mekaten lan semanten ngeti leksana ingkang badhe lumadi wonten ing Arimangke. Kagem hanraksa gangsa padu para pradangga campursari adista musik saking rintingan RT 14 RW 3 Babadan Sam. Unjuk yanipun para sepuh bini sepuh kula suwun hanyaken anggadilagahan nuwun.